Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang guys. Iki ning buritan ning kebonan ngenteni lemah huruk teko guys. Kabene Andre sik nyegat lemah huruk wis teko. Garek mundur ini nggo dam treke. Dadi iki kebonanku tak uruk guys ben rata lemah. Suket-suket iki engko ben mati kena uruk. Masa suket engko iso tumbuh nek lemah huruke? Iso. Iso. Kayak wonge kenal karo Andrian. Andingi Pak Nandar kono lho sing duwe omahe. Iki Andre sawono guys. Ketok guys. Nah, kayak Andre ning kono. Nah, kayak lemah huruke wis teko guys. Kok wonge kenal karo Andre pisan. Mek telu ki sepiro mek anja? Lah iya. Tiga ngeratakne joglangan ku sik lho. Dadi joglangane ben kebek. Lah guys, lemah huruk wis teko. Andre dibasani. Rono ya. Puanase pol jan ngentak-ngentak iki guys, rasane ndek kulit. Wis penak saiki guys, gak usah maculi lek gawe dam truk. Mundurne kok ora iso to. Ngomong ngono rono kono lho. Iki Pak Su terjun rono pisan guys. Ndedoi panggonane sing dikeki lemah. Ya Andre ngono mek omong ae guys. Malih gak sida turu awan iki guys. Lemah kuruk teko ning kebonan. Iki nunggoni ning kebonan aku guys. Njiko nek mau. Oh, enek loro. Iya telu kok. Kabeh wis sudah kabeh. Wis mari istirahat mari maem. Langsung guys kingko telu. Armadane tibake enek telu langsung kae. Nah, iki dalan arepe ning kebonanku ki sedeng sak dam truk lho masuk, guys. Wis mari tak uruk sing arepe nyewa monggo disewa tahunan oleh, ulanan ya oleh. Lah iso 10 tahun pisan iki, guys. Tak sewakne 10 tahun pisan. Dadi karuan. Jika apa Wendre? Apa? Ndang cegatan. Ndang Dre karo longko. Lho engko wite kates mbok anu wis dadi. Piye to? Aja. Kono lho, ngidul kono lho. Lah ketekone Dre, awas Dre. Armadane tekone. Nah, iki sing kedua, guys. Sudah datang lagi. Awas Londre, engko kurukan loh.
Kuwi daerah sisih ndi ya? Kidule, heeh. Pinggir ah. Iki yang kedua, sing ketiga sik ning kono. Ndre, kernetin Ndre. Nah, kayak sing ketiga, guys. Panas pol. Ya Andres waneng terus ngerneti kayak guys. Terus aja tuh Andre. Rong puluh no baru bek iki cah. Ya. 20 truk. Sik didelok karo Mas Andre mek terus tok. Iki sik njajal engko lek umpamane kurang iso nambah guys. Lek ku kabeh tak uruk iki paling entek 20-an iki guys, 20-an dump truck. Tapi sik alon-alon dhisik guys. Alon-alon sing penting kelakon, ya toh? Ya toh guys. Guys. Ya Andre ning kono. Nah, guys yang ketiga ya wis teko kayak guys. Langsung. Ini yang ketiga guys. Kok iso mepet ya? Ih. Eh. Ayo Andre. Angkat. Kuat. Apa? Biar ada. Angkat saudara. Kurang itu, Andre. Kurang lurus. Noto posisi.
Lah coklekane wis. Winter Andre lek kok ngerneti, guys. Aseh. Sik nglurusne posisi. Gak kuat, guys. Terus ngono ae gak apa-apa toh. Engko kan rodok maju mundur kok mau. Lah. Dhisik entuk sakmene iki, guys. Alon-alon dhisik, pokoke kelakon. Angkat nih, angkat nih. Angkat, saudara. Segini. Angkat. Kayak nguruk joglanganku iki lho, guys, dadi ben gak jeglong-jeglong, ben rata. Iki wis riwih ae Pak Bos kae. Sik nggih dalan kae, guys. Kurang mundur sithik armadane. Liburane nunggoni kebonan, nguruk kebonan, guys. Ya Pak Su. Pak Su. Liburane ning kebonan. Iki wetel aku iki, guys. Kayak pager. Wis semi san. Wis enek wayah. Alah yo. Bayar itu. Wis tak TF. Oh, enak gini kebonan, guys. Panas-panas iup. Rezeki pelukas. Guys, mari guys. Garek ngeratakne tok Andri iki. Suwon nggih, Mas. Ayo Andre, piye Andre? Kowe kok garek ngeratakne tok, Andre? Yo, saiki Andre sing ngeratakne kae, guys. Saidik ngeratakne mean. Joglangane ben gak joglang, Andre. Sudah selesai, terima kasih. Sesuk lek kurang tuku meneh. Sidik-sidik dhisik, guys. Kayak Andre saiki tinggal ngerotok nih.
Wis ayo ndang. Diratakne, Ndre. Tandurin esok. Pokoknya jika joglangan kuwi diuruki kabeh. Ki mau ya jane kurang rene kabeh. Kowe kesel kowe ngene iki sesuk. Nyilo nganu engko pacule sapa setrope Mas nganu kan. Sopo? Gak mbok sauri. Lah wonge ning ndi? Nginceng. Ayo ndang Ndre karo obah no tangane, aja lambene tok sing obah. Cerita ke Jawane, guys. Aku mek gur nunggoni, guys. Nunggoni Andre kae sik ngratakne lemah sithik-sithik ben rata. Lembut rambutku, guys. Abene manuk, Ndre. Ki Andre ndek ngarepku kono, guys. Ki sing ning mburiku kae urung wayahe nguruk kae. Soale iki sing diuruk iki ya sik bekase joglangan lho, guys. Biyen karo mbahku digawe ngingu iwak. Ceritane sih ngono, biyen mbahku ki Tegalan iki mulai teko Prapatan Kidul kono sampai Prapatan Lor kono kae, guys. Dibagi anake kabeh 9. Termasuk ibuku almarhum. Ki sik diratakne. Mbiyen ki jareke digawe ngingu iwak gurameh, guys. Jadi mbiyen joglang-joglangan sing kae pisan. Mbiyen ki ya joglang-joglangan neke budeku. Tapi wis dijual ke orang lain. Tak akhir sampai sini dulu ya, guys. Iki aku tak nutuk nih nunggoni Andre ngerotok nih lemai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Jangan lupa like, comment, dan subscribe di channel Diandava Family.